Semangga, yo Kang Mas Yani Tresna garwane wong liya karo Mbak Yuwile iki spesial. Sik, tenang. Kendos. Yo, sik aku tak ngekene mic nang Mbak Yuwile. Kang Angkat matur sebaik matur. Sik, yo. Siap Kang Mas Aji Setiono. Yen eling nalika semono kowe lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojoan kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan jebul moh kowe wis rapi resmi. Sorry laras ya. HR Production Gana Audio terima kasih. Sampai sahabat yang lagi jatuh cinta dengan suami orang, selamat menikmati coy. Tresno kok bojone uang jangan ya dek ya. Yen weruh aku mong bisa ndoblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina wis nambani kangenku. Ayo yo kembang mladi karo medandane ati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah sorry laras Tresno kok bojone uang ayo yo yen weruh aku mong bisa ndoblong sing tak jaluk waktu kanggo aku pak senajan sedina ayo yo bisa nambani kangenku kembang mladi aroma gandane ati iki mau mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Mangke kalajengaken Tresno lawas pamundhut saking Mbah Eko Kades Puru. Surya Laras Indonesia HR Pro Media Gana Audio. Yuk. So. Habis suara nipun munggah kumandane awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi
rasane Kang Petro baik banbut ternyuhake amelo angungkung suarane cung kir brengulung nyata mulya seni Jawa kabak rasa dadi srana ring sem-sem kapiyarsa Tresno lawas baluraiko padha karo Basi Surya Laras. Oh iya. Oh. Zo. was mangkling swara deling angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane ternyuhake amelung angung Kamis Bentul yo. neto Oi. ngulung nyata mulya seni Jawa rasa dadi srana ring sem-seme kapiyarsa monggo yo tulus Monggo iki ngersaken selo langkeng Mas. Semoga selo langkeng katur. Monggo Bapak selo langkeng katur. Ayo Made rene Madimun wis niki wis sepuro. Oke. Terima kasih. Iya. atiku tansaya manura rina wangi angan yang rasaku ora bisa lam-lamun lam manismu nadyan adyo atiku ono atimu yo kene tanpa nglekewo eling aja kados sepi apa lamun angimbangi kowe gengsi apa iya aku mogo dungan teni yen wis ana
kumambange selolake Suryo Laras HR Production Gana Audio. Ayo Mas Haji. Matur sembah nuwun Suryo Laras. Monggo Mas Haji tembahipun matur panjenengan. Mas Eko. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rinolan wengi mugi-mugi Gusti ngejabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe bumi nono windonono tak enteni ning pucuk ing tresno balung nangka bebasan